Ah, sikile wis disrembong-srembong. Keluarga Bapak Tony Dalasan Ibu Dian Kiki. Wah iki ya pancen ya luar biasa panyengkuyungane. Nyengkuyung jendela teng omah kula alhamdulillah matur sembah nuwun sanget kagem keluarga Pak Tony kagem Bapak Tony. Muga-muga rezekine ora lokak ning malah saya kebak tumpuk matumpo-tumpolan diparingi berkah karo Gusti kang akarya jagat amin ya rabbal alamin. Wah iki ya luar biasa tenan arep iki wis yahene penonton isih akeh nggih. Arep ya ora akeh banget ning iki ora iso diitung iki arep ya ngene iki. Tak njeluki Kang Gareng wah matur nuwun sanget. Iki luar biasa papane luar biasa iki nggone jembar. Sing delok ki dadi saka dhuwur miring ngisor koyo nang stadion. Malah sekeco sekali. Ya luar biasa tenan jen. Ana ing tlatah Praci Mantara kene. Matur nuwun sanget. Surup surya ngene astaka. Lah nuwun, Truk. Yo. panuwun karo Bapak Tony karo Pak Tony. Wah, matur nuwun sanget Mas Dan. Karena Pak Tony rawuh teng griya kula niku omahku kadadian ning cendelane, Truk. Lah iya. Mane meng
Apa meng blabak wis tembel-tembelan? Ya wis ora apa-apa ning saiki wis apik ta Le. Heeh, Reng. Wah, alhamdulillah. Matur nuwun banget. Le rawuh ki pas aku kesel-kesele, Truk. Oh, apa? Aku bar saka survei lokasi nyang Cangkringan. Heeh. Yang mbake jam kira-kira ya bareng isak kae lah wonge rawuh. Oh. Karo sapa? Ya sekeluarga Pak Tony, Budian karo Dimas Dito. Oh. Aku lah ya panglung. Wah, niki sing ajeng disupetke niki. Nggih, ampun sementen. Nggih. Lah apa mboten kangelan mengke le goleki lha ten pundi niki ngoten. Aku ya rada nggumun truk cahe gedhi kaya aku. Ya. Ora apa-apa. Heeh. Njur ngukur iki takon pirang meter jendelane. Lah iya. Le nang nggon aku ki le rawuh nang nggon aku ki karo blantike jebule. Oh. Aku ya bingung iku arep nanggap apa arep tuku sapi aku ya ngono. Kula blantike niki kula blantik saking Pracimantara ngono, heeh. Blantike sapa, Gong? Pak Watno blantike sapi. Oh iya. Heeh, matur nuwun sanget pokoke luar biasa panyengkuyungane. Heeh. Alhamdulillah wingi sing digayo acarane wingi-wingi lancar, Truk. Iya, alhamdulillah. Ora ana halangan apa-apa. Lah iya. Sing dijaluk ya muga-muga wayangan bengi iki lancar. Sampai dari awal sampai akhir. Lah iya, sampai tancep kayon nanti. Lah iya. Wah iki kayon aku nggawa loro. Lah. Iki kayonku dhewe iki sing nang genine. Lah nek ora nganggo sing kuwi wae, Kong. Lah kuwi banyu wae, lah ndahan nyepe. Lah iya ora apa-apa. Kakang, heeh, wo sinden piyake anggerene ku mengetke cangkemku. Lah iya. Jen cangkemmu apik tenan. Cangkemku ki mbak truk kejembaran iki. Ya wis trimak-trimake ngono pancen wis ora. Iya. Heeh, ya dipinangane gendingane mau. Heeh. Iki mbuh sithik banget to sing request ki. Ya ora apa-apa ya le beda. Heeh, ya. Ki ana WA le. WA saka sapa? Saka Pak Lurah. Lurah sapa? Pak Sugeng. Wo, liteng kakangku, jliteng. Liteng. Jliteng ora liteng. Pak Jliteng, Pak Sugeng. Ya, iki ana WA. Ngapunten iki penggemar sampean badhe nyumbang lagu saking Solo. Asmane Mas Susilo. Nyumbang lagu iki piye to, Ca? Sing kepiye to? Nyanyi nang panggung. Lah iya. Mesti wae ngono ya diaturi munggah panggung wae ya disepoti apa le tlutur wis aja tlutur ya wong senengane padake apa ya sampak songo tutuk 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 bar mombar mampir Wilujeng dalu Pak Susilo. Nggih, nggih. Iki ngomongnya kali adik kula utawa anak kula lanang ya. Pun saplelahe. Ya. Ya tepangake kemawon. Nggih. Jane kula niku mboten nyanyi wong ora iso nyanyi. Oh lah niku tulisane. Pak Lurah ki ya ora ketang sithik-sithik kon maringi berkah. Oh lah nggih, amin nggih berkah. Kula nembang nggih katur dumateng ingkang Hamengkugati. Nggih. Iki menika Mas Tony. Mas Tony niku bos kula, Mas. Oh nggih, bos kayu. Nggih, napa-napa kula mesene kalih niku piyantun niku. Nggih. Nggih niki sak saged-saged kula. Oh Mas Baji nggih, sugeng sehat Mas. Nggih.
Iki Nggih. idol kopi. Isone apa? Gubuk asmore nggih, Mas. Oh nggih, mboten apa-apa gandeng Nggih, dari pun, ngenten sak sing iso-isone. Nggih. Sugeng dalu nggih, Mbak. Ngersakaken bawa Apa? ngagem bawa. Mboten sah. Oh, nggih. Mboten sah. Oh niki ya bisa iso-iso ya, Mas. Oh. Ngregengaken swanten ing dalem niku. Nggih. Nggih. Langgam kena dangdut nggih, kena. Nggih, mengke langgam terus mengke pun dangdut Nggih. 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 Kancane mang milih paranggana sinten ngoten? Pun monggo. Mang Salah milih. setunggal. Salah setunggal. Ayo, Milih Mbak. mawon. Ngoncone mboten Pak D, apa-apa. Mbak. Sinten sing nomor kali Ayo, Mbak. saking wetan? Mbak Niken. Mbak Niken nggih kena monggo. Nggih, kaya Gentenan. Mau urung ngadeg blas kok ya. Iki wis esuk ki biasane ngadeg dhewe esuk ki. Kula nggih iso ngadeg lho mboten mung jenengan. Kula nggih heran Mas kali sampean. Nggih. Antas lari cilik kaya suarane kaya Kados wong napa? dewasa. Oh lah niku didukung oleh sound system blend audio. Nek ora ngoten Nggih mboten benjing sae. bisa nggih ditanggap tiyang mriki. Ya Ning amin. hitungane beda. Mboten apa. Wong desa ki Ulang apa nggih. pemasukane sithik. Ulang Dadi nggih. yo sithik-sidang lah ya Mas. Nggih mesti Kangge kemawon. lenggaran nggih, mangga. Nggih. Gentene nggih. Nggih, Mbak. Pak. Oh nggih. Salaman sik kalih Pak kula. napa Mas? Kula Pak D, kula pun kagungan putu. Oh nggih. Tapi dereng. Tapi Tapi rencana. Oh alah. Dereng. Niki nggih pun kepala Oh lima. nggih. Nggih. Oke men limo. Calon Mas sampean Mas. Lah Calon calon istimewa. Oh nggih, amin matur sembahna. Lah niki Ning ampun lali kalih kula. mboten Nggih. nenggere mengke WA kula. Lah, nggih. Nggih mengke kula sukan. Oke, siap. Monggo. Ya. Bawa Mbak niken Sing bawa sampean mawon Oh, bawa. bawane napa kula dereng. Oh nggih, pun bawani rumiyin nggih Pak Nggih. nggih. na. Karep apa? Ingkar nyingkur Wiwitane wiwitane nyingkar nyingkur lingsan yen kemutan ning samyan kemutan. kemutan Hah? Kemutan. Samyan mut-mutan. nggih Gak kok ki ngawur ora. Lampan. Yo. Yo. saya esuk kok saya saru Latihan saru. oh nggih Nggih. niku pun dadi kok Oh nggih. Mulang nggih. pun saru banget Lha niki tunggale Nagasari. Nagasaru. Nggih. lelampahan kang uri Iba bunga udu kuwi kowe ora sah kaya. niki nggih enten bintang tamu lho Sinten? nembe rawuh Lah pundi? Mas Kendut Oh lah iya. batang Halo, Mas. tamu Ra bintang tamu Bintang batang tamu tamu ya. Ah. Ya. Nah. Tresno tulus nadyan engku bokas mara Monggo duet kalian Pak Susilo. Monggo, Pak Niki. Sus. Monggo. Latihan nggih. Nggih Pak Kula pun napas tuwa. nggih Dadi nek dhewean rada nggih mengke megap-megap. kula sambung Nggih. Yen liwat golek utangan. Yen lewat aku keling ku bukan yen tanggolan ing jagat tulisan tombol tresno kanggo kasih sayang
Bersama campur tari dalam yang paling gandeng dewi calon istimewa. Yen iki sak kuat-kuate, Mbak. Oh nggih. Nek ora kuat ku malah disengeni kalau dalange. Mboten napa-napa. Pun jamu ya, to. Bang? Mengke digotong bareng. Yo. Aja tetana sajune ingat. Jatan luntur. Terima kasih sekali. Ya, semoga sukses selalu ya sayang. Amin, matur sembah. Ketemu lagi di kota Tekil, Linggang Pracemantara ya. Siap. Selamat malam semuanya. Selamat Salaman Bapak. kula nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, matur. Dua kali lagi. Nggih. Terima kasih. Nggih, Makasih, matur Om. sembah nuwun sanget ngagem Pak Susilo. Sering-sering ya, Om. Neng mau iPhone? Iya, heeh. Aku kaya tau weruh Pak Susilo iki to, Truk. Lah nang endi? Nang kene. Oh. Lah makane bener ta aku. Iya. Matur nuwun sanget Pak Susilo. Heeh, nyumbang lagu ana neh ora, Gong? Ada dong. Dari Jakarta. Iya. Heeh, iki ana sing njaluk lagu Caping Gunung. Sapa kuwi piyantune? Saka Pak RW nggunaku. Wow, Pak Boymin, Boyni. Pak Boyni, ya, Pak Roni, ya. Mas Yusuf minta lagu Lawas Caping Gunung, Caping Guduk, ya. Teruntuk Pak Stefanus Sumadi yang masih mirsani, Pak Yanto SMP 3 Gedang Sari dan teman-teman diklat pengurus barang angkatan 1 yang masih mirsani. Walah, oh ya, nggih siap. Pak Sumadi sapa? Kowe guru IPA ning SMP ku. Oh, sing ora kendhat nggone tansah mulang karo aku. Oh iya, ora mung karo aku wong karo kanca-kancaku kowe sak kelas. Ya, matur sembah nuwun sanget. Heeh, ya.
Ora ana abon-abone iki lho. Ora apa-apa wis ora usah ngono. Aku karo guru dhewe iki per-per wae. Lah iya. Nek aku njaluk abon-abon nek aku turu nang kelas disengeni. Oh. Tenan nek Pak Madi pelajaran aku turu mongko mapan nang ngarep dhewe. Ora apa-apa kok, Truk. Ya wis saking kowe mbelinge. Lah iya, heeh, yo dipinangkani. Iki wah modal ora kowe nan, kowe bengi iki ora iso ngapa-ngapa, kowe nggawa banser kowe. Nggawa banser piye tegese? Senan ora iso ngapa-ngapa saiki. Lho ora iso ngapa-ngapa kowe to. Nggawa bojone. Oh. Wong biasane tranyakan garapi waranggana kok. Saiki kelicup mati kutu Senen mati kutu syukur ora. Lah iya. Heeh, saiki tak kon bawa caping gunung. Ya. Nggo rene, Pak. Ngulon main ketok kamera. Ora meng lungguh kamera, mesake wis aene wayah laren jumeneng. Ya. Jumeneng wae ora usah. Tak longi sudak jatahe tak sudak. Nggih. Wah, ora usah sambat. Wis gaweane. Syukur ora teko-teko garap. Diuripke sik. Sentimen kabeh. Sentimen kabeh ya. Oh, saiki ora iso ngapa-ngapa kaya kowe. Ora sangkone sesuk iso. Oh ya. Lah sesuk bengi prae iki. Rada anu Dik, aja mesem sithik ngono Dik. Nah. Kae mbok disoting, Cok. Duh, wis ora mesem blas iki wah iki. Ki bajene kendut blangkone beda biasane sok kembar. Ya, bawa caping gunung, Pak. Ya. Bengi iki ora iso ngapa-ngapa ten wis ora nyentok sate. Mbange dikepruk ya tak lakonane. Nah, ora mboten kula mboten kepruk, Pak. Dipotong. Men kula timbas watu. Lah iki. Ora kejem-kejem. Saben bengi nyawangku nang. Yo. Ayo Pak, I love you, Pak. Saben bengi nyawang. Oh, jumlahnya Mas. Mang milih waranggana sinten sing ajeng dinggano? Ora. Lah ngapa? Wah, mudeng aku. Ora wani. Kalau wis sedakep wong. Oh, awas wae kowe. Ora. Wis ali. Ya, ora iso ngantri. Andene dhewe glele. Pokoke malam ini tidak bisa ngapain. Ngapa-ngapain. Oh, ngono ya? Aku bete. Yen memajang mung karo janur kuning. Aduh, telat. Pacitan urung. Kembang sik. Kembang wae weton gunung. Oh. Kowe kene rio rangkah kaya kendel men to kowe iki Dal. Lah pripun? Heeh. Wah.
Oh, takon lah pripun malah heeh. Entuk ku ngajari tok nggo kabeh kok. Lah wong jenengan ngajari, jenengan ki guru ki digugu lan ditiru. Iya. Ngono kuwi nggih kula gugu nggih kula tiru ngono lho. Oke. Kok puathak sih ngono. Apa-apa? Ora sia-sia karo base. Apa cita Sarawe Mbok coba. jane aku ki wis ora iso ngadeg. Lah. Tapi tok deg-dege iki dadi iso ngadeg. Ya wis esuk iki wayahe ngadeg. Yo, iya. Pak Senen ki aneh kok truk. Lah piye? Ora ya ora mung Pak Senen, wong lenang kabeh wong lanang. Turu dhewe tangi wong loro. Kok iso ngono? Lah bener kuwi aku barang ya ngono. Tangi-tangi, "Wah iki sapa iku melu tangi aku ngono." Lho rak tenan to, rak tenan. Lah iya wis kaya ngono. Kok laju ngono. Panas. Atrasukan Panas hujan aling-aling panas diudani caping go ya acara-acarane kono iwak pitik dada menthok isih cilik lara baya apa kuwi wong iwak pitik dada menthok tok ora ngerti ae bagiane Mbah Waloya wonge wis mulih ya apa-apa Nadyan wadon sarat mandang apa ya ekalakon
Saka sapa le? Saka Mbah Kardi le. Nek ana wektu, wadah, tulung mengko aku nyuwun lagu Sambel Kemangi siap. Sawirane nyusul, ya sing kepareng nembang sapa? Sinden sing ayu dhewe ya le siap aku ya ngono, ya. Heeh, nggo lajengaken. Sekar bisa request sapa mau Tru? Request Pak tukang kebun, Pak RW. Heeh, iki nang sekolah dadi tukang kebun. Ya. TU. Ya. Request Pak RW. Ya. Iki sing saka pamundutane Mbah Kardi le. Heeh, yo pinangkani Sambel Kemangi. Ya. Iki sing ayu dhewe iki lha sapa lho ora enek e. Ayu kabeh, ayu kabeh. Ayu kabeh. Oh, ora enek sing paling ayu ya ayu kabeh. Oh iya. Ngarsake sapa? Butia. Iya. Sing gender ayu. Bete aku bete. Ya. Butia jumeneng sisan. Iki jumeneng kan gandeng Sambel Kemangi iki lagune Srigak, Sigrak. Ya. Itu ya pamundutane Mbah Kardi. Ya. Ora ben-ben iki mesti sawirane 1 juta. Gusti Allah. Ngrontoke usuk. Lah piye wong dhuwure ya ora jamak lho. Lah niku 40 cm. Ya ora apa-apa. Nggih, balenine. Wani pira? 50. 50. Selawe wis. Ndi? Selawe. Kurang. Selawe. Mbok pun Juli ngono lho. Yo 350. Iki nyang-nyangan apa to, Mas? Yang-nyangan sambel. Oh, sambel. Nggih, ngoten. Ngoten le. Parkir. Parkir ya.
Sambal kemangi. Sambal kemangi langsung ke bae. Mas Kimpul Iki arek nyawer apa piye tek gawe ijo-ijo? kowe ngitung kowe. Ya tanggo ngapa, Mas? Oh, ijo. Oh, ijol matre. Matre apa niku? Iya. Kaku. Walah, jebul bocah ibar. Ijol matre, adol truk. Waduh, terus. Nggih. Adol sapi. Kuwi ya blantek kuwi. Kuwi, Mas. Nggih, niku sing gendar kuwi blantek. Walah. Kak, aku nek kerti mimi ora tenanan kok. Nggih, langsung mon sambal kemangi. Ya. Iya. Iki wektune sing suwe. Nah.
Maniki wayangku dhewe rusak-rusak ora apa-apa. Oh, ngono to. Ora ngejali nggih. Kuwi mabuk kuwi mau. Mboten walah ora tak gawa mau. Nggih, matur sampun. nuwun, nggih. Sampun matur nuwun kembang sambel kemangi kok kembang rawe arepan. Ya, kembang rawe ya engko ya dianu kalih. Heeh. Ga sambel kemangi pamundutan saking Mbah Kardi. Ya. Jeksa. Ya. Matur nuwun gayeng tenan wong iki ya. Iki ya. Aku nggawa pengedram ampuh sapa? Biasalah itu tuh. Oh. Itu Pak Rus. Iya. Burus ora melu, Kang. Ora melu. Nang Jogja, ya. Liyane wis dadak nang Parangkusuma. Wong apa? Aku kae weruh nang ndelok wayang kae roh aku. Oh. Ya ana neh ora le. Oke banget. Truk. Ya. Apa neh iki? Wah iki serku disisanke sing slendro. Apa? Ular kambang. Anu kembang rawe. Ya aku wis suwe ora tau krungu kembang rawe. Ya. Sapa sing kepareng nyekar Mbak Pai. Mbak Pia lho, Mbak Pia Petruk. Anu Pathuk. Ya. Saka Pathuk iki yoan piyambake. Heeh, pendane daleme asli Pathuk. Ya. Kon ngadeg ora le. Ngadeg ora ngadeg, deg-dege. Ya. Jumeneng. Wah, sikile wis disrembong-srembong. Wah, iki mau ya ora ngai tangga. Support apa to iki? Sepot embuh iki sepot medeni. Kuda lumping. Ya. Coklik. Ya. Langsung iki kesenian bete aku. Aku bete. Ya, kon ngapa? Kon nyanyi kembang rawe. Ya. Langsung ke ora? Langsung ke lha apa ning bawane? Ora. Langsung bae. Yo Mas, kimpul. Ya. Sesuk-esuk. Selak bubar sesuk-esuk. Lak bubar. Ya. Iku wis esuk ya wis ganti dina. Oh nggih. Nggih. Nggo Mas Kimpul. Halo.
Ceritane wong seneng tunggal sak balik Wiwitane lenggah jejer saben dinane Saya suwe saben jejer nyekel tangane Banjur ngomong mas aku tresno kowe Ceritane wong seneng Sapa? Matur nuwun Kembang Rawe request. Request sapa? Requestku ya. Heeh. Sinten sing nyuwun sriuning? Oh Pak Tony ya nggih. Monggo badhe bawa menapa-napa. Nggih, sinten sing dikersake sepados nembang? Sinten? Oh, tukang gawe wedang. Nggih, kula setani nek Pak Tony, ya. Sri Huning, ya. Dipinangkani le. Lah iya. Sapa sing kepareng nyekar? Iki sapa ya? Lah mbuh sakarepmu. Bulia ngurung krungu suarane. Ya. Ki suarane apik, ya. Aja ngrekasake wong sepuh. Semono dhuwure kon medun, ya. Mboten. Dalang iki pangerten. Pangerten nggih. Wis tuwa rasa ngadeg. Nggih, wong to. Ben sing cantik-cantik. Lah nggih. Nggih. Alon-alon paton tekan ya, Mas. Nggih. Langsung mawon ya, Mas. Nggih, langsung mawon. Mboten. Mboten. Pun semeleh ha, Mas niku. Wah, pun manut. Iya. Ya. Oh, blekutrek. Ayo, blekutrek. Srianing mustika tuman lakotas nagan sakaya pati marang raden wiratmaya gamus
Ya le gandeng iki. Heeh. Iki gandeng iki wis jam 2:15. Jam 2:15 kuwi mbok ya men. Oh. Lah arep bawa apa neh? Aku rong krungu suarane Pak Pardi karo Pak Warisa. Oh iya. Lah terus karepmu? Tak jaluki tulung supados bawa TikTok. Bawa gending, bawa TikTok ora. Karo Pak Parjo nek gelem. Ya. Pak Parjo rene ngapa ora gelem anu? Wah, dhisik nang ngalas ki truk. Piye? Ngopsok bawa nyidam sari do wong ayu ngono kae lho. Ngono kae. Oh lah ya nek panjenengane kersa ya monggo wae. Aku ya ming neter karo kabisane, gelem lan orane. Lah iya to. Heeh. Aku ya wis suwe ora tau krungu suarane. Ya kon bawa nyidam sari. Ya kae catetan kok nek lali ndak tak geguyu ya. Ngantek kaya kowe iki apal-apal. Aku ora apal ning aku jago maido kok ning. Oh. Ya aja kaya ngono. Heeh, wong aku sok ngrungokke bonangane malah apik. Oh, teloto teloto tororororote. Kuwi apa tre? Bonange pecah. Ngene ngono to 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 niku te. Oh, te. Lah pecah e. Oh iya. Heeh. Yo iso Pak Warjo. Heeh. Ya saur-saur manuk. Yo, bawa sesuk-esuk. Ya. Nggih, yo. Pak Parjo. Duh wong ayu. Oh, elok ta truk penggirangku ki apik kabeh sing elek meng aku. Pepujane ngati. Siap. Kaya ngene wong nadang asmara Oh, ya apik. Ya. apa mung awakku dhewe Betmu itu bete. Duh dewa Jawata Agung Kelingan nek blorong aku. welasa mring wak mame besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpamakna nahkoda Ora apa-apa iki kan nasional to. Ya sing ndelok ora mung wong Jawa, wong sak donya ndelok. Ya. Nakoda. tanpa prau sasap saraten jalatri nyedam sarias mara Aku wis bar VC aku. Karo sapa? Karo mas-mas pendemong sing bengi iki ora melu. Oh. Iya. Mas Juang. Ya, sapa le sing kepareng
nembang aku rong krungu suarane Bu nglebak. Sapa? Bu Tarni. Aku arep muni Bu. Ora wani aku. Ya. Kok ngelirik. Yo. Dados kebo. No. Amatmu kanton ora judo. Senengane sok ngawur. Sesuk nembang kuwi ya, Reng. Ya, sagelemu. Karo aku ngenteni tekamu. Kaya ngenteni mudune wahyu. Ya, sesuk kuwi sesuk gampang, sesuk tanggal 3. Ya, lanjutke, ya. Walik Slendro. Kowe iki ngakon sapa? Apa sing gender? Ya ora usah toba wis paham. Ya. Heeh, iki ayo sowan Bapak. Ya. Ndongake muga-muga Dimas Dito, nak Mas Dito sing wis bar disupetake ya marem karo bentuke sing saiki. Tambah tekun ngibadahe. Tambah ngabekti karo wong tuane, karo tiyang sepuhe iso mikul dhuwur mendem jero. Ya, iso ngabekti. Pokoke donga terbaik kanggo Adik Dito. Ya, matur nuwun. Ya, matur sembah nuwun sanget nyuwun ngapunten nek kathah lepate. Kathah kirang ingkang nguji prana. Ya. Aku latihan dadi MC. Ya. Kathah kirange kathah lepate tur kathah sarune kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Ya. Ya, mugi-mugi saged pinanggih sanes wekdal. Ya neng taloka kadhe langit. Oh